Lho kok sendeledek tekan ndi sih rek. Tapi gak apa-apa ini lagu metle kok. Tekek lorek ndase ireng wong wis tuwek kok jek iso ngarit. Salam taklem mugia katur dumateng para pamirsa. Sugeng dalu dumateng para sutresna amirsani kesenian aku seni Lodroja Jombang Jaya ingkang sampun paringan mijil saking Jombang Bapak Jamil pinaringan no pancen bener dolor gawe bapak ibu guru kene digugu kelawan ditiru mulane sekolah tak calon sregep sinau dadi murid sing iso maju pancen gak penak dolor bocah sing lagi sekolah mula pikirane sing salah ayo dicegah nek wis mulai sekolah gak perlu belarang ben iso bantu wong tua sing ana mula sing tak jaluk dolor ayo sing ati-ati dek mula nek sekolahe wong tua wajib neliti sebab saiki
ana muncule pil lan ekstasi aja sampe padha dikonsumsi. Bapak sing duwe gawe iki pendungane dulur rina lan wengi putra-putrane dipuja lan dipuji muga-muga dadi anak sing migunani. Mulane bapak ingkang gadah kajatan nggih menika dalu menika nganakna syukuran dasar priyayine dulur ketoke blateran tak delok uga supel ya ning pergaulan. Mula dulur lan keluarga padha ditekakno mulai sing enom dulur nganti sing tuwa wong perlune dijaluki pendonga oleh duwe kajat bengi niki kalisos ing sambikala. Mula kula dhewe tak tujokno kanggo panjenenganipun bapak ibu sak keluarga. Mula sampe tak rewangi dulur kula nglawak ngetok tenaga dene engko bareng nglawak embuh bayaran piro. Dumateng bapak lan ibu tak jaluk aja emosi wong kula ngidung niki mung kanggo variaksi dene engko dibayar tak ucapno terima kasih dene gak kebayaran mbok sampe sesuk yo kanteni. Kajatipun penyaipun bapak so ibu ing wedal dalu menika sepisal malam tasyakuran ugi ndhawuhaken putra utawi yoganipun ing antasipun tulilan genduk puja lan puji kula sak keluarga Ludruk Jombang Jaya. Mugi-mugi putra ingkang dipun nikahaken ing wedal dalu menika ngantos sak teruse adoh blaine cidhek rezekine keturutan apa sing dicita-citakne. Amin Allahumma amin. Putra utawa anak ora perlu akeh-akeh, loro wae cukup, lanang wedok padha wae, sing penting panggula wentahe. Jarine para pinter menika doa untuk temanten berdua. Bismillahirrahmanirrahim. Barakallahu lakuma wa baraka alaika wa jama banaka fi khair. Semoga temanten berdua selalu diberi keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Ayo Cak, alon-alon Cak. Jos. Alan-alan ya. Bengi-bengi arepe ning
kopi mundur kecemplung kali kali berantas kang abandi gak iso mentas dhewe lho kang abandi digondol wewe saiki lak ndase ireng panggonane nduk peteng goreng kopi dadak gelundungan anake mati ketiban gelungan cekap semanten atur kula menawi lepat ana di sapuro ing wayah esuk jagone kluru rame suarane pating kebrusuk aduh senenge sedulur tani bebarengan padha nandur pari gentak crut gentak crut gentak crut gentak nih apa mau nih mana beli tak mau kamu ki joget ta ana wong bayi enak apa lapo Mandar mau. oh oke ndak ada apa-apa mboten wonten menapa geruduk kali ini geruduk-geruduke piye ya iku mang geruduk-geruduk bene tah kepaten tah opo geruduk-geruduk nontok lodro kendat manuke sing dikendat enek ae. Deh, aku tak takon. Awakmu ki metu kelunyur kok gak enek abane, gak enek apa-apa. Abane apa wong akeh yo gak nggawa kelindingan. Lho, maksudnya ngene lho, Nek. Jenenge kamu joget. Iya. Ya toh? Joget kaya ning ngarep kene tunjukkan wajahmu, jogetmu nang penonton. Lah apa kok nang mburi ku? Aku jene kok tentengi isin aku. Isine? Isin kuwatir ditontok putuku. Putu sapa? Kon tak kandhani. Iya. Pak Dar iki ambek Bukarsi. Asline nambah aku ge misanan. Pak Dar? Iya, ambek sing wedok iku misanan wae aku. Lah temen ta awakmu? Lho iya. Misanan. Kok iso kejeluk misanan? Ya sik misanan. Maksudnya apa keluarga? Dudu. Awakmu adike? Dudu. Awakmu mase? Du. Lah kok iso misanan? Ya pisan iki aku ditekakno kene. Oh alah Gusti Pangeran. Mau pisan iki piye ben-ben ya ditekakno maneh. Ngene lho, Geng. Iya. Iki ngibur masyarakat kene. Iya. Mergo awak dhewe ditekakno awakmu ngomong nek buyar nek gak dibayari tak enteni keliru. Terus pelawak iku bayarane nomor 1 paling gede. Iya. Terus iya sih. Lah timbangane kaya arek wedok-wedok kaya ngono iku mang. Sing ayu 250. Iya. Sing rondo elek 200. 200. Terus sing ireng elek ngono iku mang 75. Pitu kok tambah muda sih. Ya mesti kan kelas-kelasan. Iya. Iki mang termasuk awakmu joget. Iya. Tampil. Piye? Ketoke rancak apa gak joget? Ya enak, ya rondo ibu jogete nyunjung sikil rondo ibu. Ibu kenapa? Ayo Mas, bisa Mas. Cek semangat, ayo. Kaya ngene Mas, rasane tempe. Yo. Kaya kentang ati bumbu rawon. Kaya ngene Mas, rasane wong ora duwe. Kaya wae
Yuk. Jos. Jos, jos. Ayo. Getno ngek. Getno. Masih diketna ya kletuk-kletuk. Lah kok sekeletuk-keletuk iki lho. Anjene siji. Sijine ya apa? Jogete ambek wong waras ambek wong mari loro. Oh iya, awak macam lara men iki. Iya. Sik. Lara apa ya? Aku kena stroke. Ya alhamdulillah waras. Terus? Stroke ringan. Stroke ringan. Tapi oh, alhamdulillah ya. Alhamdulillah tapi yo kuwabe melok kabeh. Lah kok iso? Lah Kan- gak iso piye? Mesti ana sing gak iso gerak. Ya iya. Nek stroke jare mati separuh kan separuh. Iya, separuh. Ha iki kabeh Maksudnya iki ya melok stroke pisan. sing ndi? Ya iki. Lho, Dadi boleh gak iso ngene blas ngene. lah. Kali stroke. Kok kasih kayak gini lo kena apa? Nah, kena asam meruat itu boleh gak iso ngene. Asam urat kok asam urat. Iya, asam iku Apa? iku Asam urat. Iya, asam urat. Lah, sadurunge awakmu lara ngene iki enek gejala-gejala sing ya apa aja? Gak ana tandane Gak blas. ono. Bengi mari terop, Iya. terus aku dolen nang kancaku jam 5 sore. Iya. Diombeni kolok. Iya. Lu ngombe kolok lu kok gak krasa nek morat-marit terus petot ngunae. Lu jadi Mari petot terus tak go mulih go Mulih. sepeda motor sik sepeda motor. Iya. Teko omah gak sampai mudhun ditampani motor. Motor. Montore anakku diundurno dilebokno Iya. motor go nang rumah sakit. Nah, terus Diputus scan ini normal kabeh. normal kabeh. Tapi cangkem kok petot pelo. Terus? Akhirnya disuntik jeret. Sing disuntik Yo tangane. jret. Mari ngono pulih. Pulih. Ya, alhamdulillah pulih nganti saiki mlaku barang ya wis iso. Biyen niku mlaku alah miring didik roboh, didik roboh. Tibae wong stroke iku soro. Oh, iya. Aku ngene rek, njaluk sepuro mbek bojoku. Iya. Aku ya sepurane aku dadi ramut-ramutan yo gak apa-apa wong sampean bojoku ya tetep tak ramut. Ya ilingo jamane ge sehat. Iya. Saiki wis kaya ngene ya ramutan ya ditutuki ya nek adus ngene kok. Si diduduki apa nih? Ya sikile ku mang diduduki cek krasa. Tuk tuk Ngono. Terus Lah iki kok meneng ae ya bapak tah meneng anjene gak iso Iya. gerak setrumen. Aku ya gak ono sinyal aku. berarti bosok sampai kapan gelawat nge? Ya ngono gak iso awak iki lho. Pokoke sajeng itu luwara kabeh, temen. Temen dia. Mulane ayo hati-hati nawakmu koyo mangan barang ayo penyakit saiki iku ganas-ganas. Iya. Stroke diabetes iku wis merajalela. Oh. Aku stroke terus kena diabetes tak pakani kurma lho akhirnya alhamdulillah waras iso sehat iki. Justru stroke mbok pangani Kurma. padahal kurma Gendina. kan ya legi. Tapi Iya. malah waras. Malah waras. Kurma Alhamdulillah. iku tiap hari telu-telu. Siji ya fungsine melancarkan darah. Iya. Loro ya iku mang menjaga diabetes. Dadi alhamdulillah terus waras iki. Wis waras tenan ya. Iya. Ya cuma weling kuwae. Lah iki aku Iya iki toh. duwe anak telu. Anak telu. Iya. Sopo ae? Nanok, Nanik, Nunu. Nanok, Nanik, Nunu. Iya nek Nanok wis Wis kawin wis Kawin. ado. Terus? Nanik saiki ya wis duwe bojo. wis di bojo. Lah sing durung di bojo? Sing gak tega iku aku ambek nunuke. Adik nunuke ge cilik umur 3 tahun. 3 tahun. Turu sak turu aku mesti ketok nunuke ae. Adik nunuke iku ireng, rambutnya berintik ngecemok-ngecemok pipine mboblem doweh ngono. Anakmu? Sing kebacut iya sing kebacut bojoku. Kok iso? Lah wong nek aku sing mbek sing gede-gede ditinggal gak apa-apa tega mbek nunu turu sak turu aku Iya. ya ketok-ketok nunu kontak-kontak. Aku nyambut gawe nang Surabaya ya ketok nunu nek turu ndoweh ngiler rambute ireng. Ya anakmu sing Ya ngono sing iki. cilik sing umur 3 tahun niku. Cuma bedane apa sih anakmu telu iki? Lah nek sing nunu sing nani iku kuning. Kuning. Nanok ya kuning gede dukur. Lah sing Sing nunu. ruju nunu iku kok iso wireng rambute berintik ndoweh mboblem ngono. Tapi zaman sekolah ya waktu SMA kae. Angger dolan ane apa? Omahmu ki didolani arek lanang ning gone anakmu kuwi. Yo, Jadi gak. sing digoleki sapa? Sing digoleki kan nani. Nunuke iku lho wireng rambute berintik mboblem nek turu ndoweh. Eh. Nek aku sing gak apa-apa kok Iya. iki bojoku. Terus
Kok iso ninggal mbok tega mbek nunuke ngono lho aku iki. Gak ngono nek. Hmm. Kok jenenge anakmu situ kok aneh dhewe sih? Ya encene jenenge ngono kok. Liyane Nunu gak ono ta? Ya jenenge iku ya siku. Mosok kok jeneng Nunu. Jenenge wong kudu berusaha. Aku tak nyanyi. Iso ta? Sopo? Kamu iso ta nyanyi? Ya belajar Lulu aja. Iso. lagu lawas. Monggo. Sing ngene. Minten numpak becak waktu tino minggu rambutnya dipiak untune sing metu. Untuk metu berarti merongos. Iki apa? Ngene iki. Iya, apa? Rupane ayu. Iya. Printik ya rambutnya ceking pangkeane Cocok. jentit lah bokonge Enak garapane. Aduh. Kalau tak sodok lho. Lho minten iki Kok kan penak garapane iki lho lambemu maksudnya kene. minten iki kan penjahit. Iya. Kan bokonge nyendi dadi enane garap sret pedundung. Oh, ngono. garapane jahitan. Ana Tak terus. teruse. minten numpak becak Iya. waktu tino Senin minten aja turu nang lo semen Wah, duwike akeh. Wis padha senenge. Iya. Tur padha karepe. Enak. mlebu nang kamare Dudono tu. Salah. Ku tak sodok lho, Mas. Kan iku Tak sodok lho. Kuwi didelokno dipirsani bapak ibu. aku iki manggon iso reling kok ndukur goblok. Ayo Tak balen. balik. minten numpak becak Iya. waktu tino Senin Iya. minten aja Mm-mm. turu nang lo semen Enak. wis padha senenge Cocok. tur padha karepe Heeh. Ku yo eling. Lah eling. Cocok. minten Ayo. numpak becak Iya. waktu tino Senin minten aja turu nang lo semen wis padha senenge tur padha karepe Cocok. mlebu nang kamare dudono turone kok Aduh. Wong turun kok. Ati wis relak ngono. Kon maneh aku dhewe kuwatir keprocut. Nyanyi nih gak iso istilahnya wong loro. Ya sak karepmu. Iso temen. Sing ngene iki lho lagu Iya. dari cili-cili. Iya, apa sih? ini. Ini ngene iki. Iya. Aku sing nyaut. Iya. Aku sing nyaut. Iya. ini. Iya. Aku sing nyaut sih. Iya. Iya. ini. Aku ngenae wong kari nyaut kok gak iso. ayo. Lho, jari disangkon nyaut. Disaut ki ora kok disaut karo tanganmu mbok leboni cangkemku ngene iki ora ngek. Nah, ya apa? Masalah disaut karo lambemu ki lho. Iya. Iso. Iso lho ya? Iso. Saut karo apa? Lambe. Ah. Iya. ini. Aku enak nyaut gampang. ini. Bayu brengose kaya kawat. ini. Ayo. Jari dikon nyaut mbek lambe kon ruwep. Maksudnya ki ora kok ya Allah Gusti. Ya, apa dong? ini dibaca. Oh Loh. iya. Ya. ini dibaca. Loh. Iya. Oke. ini Dibaca. Lho. Iki iki. Bilang awakmu mang Mas. dari ngomong ngono. ini Dibaca. orang ngono ngek masalah. Piye lho gak kon ngeruwep ini dibaca. Ini Oh. gitu loh Mas. Nah, Oke. kon gak ngomong-ngomong lah ya tak ngono. Oke. Oke. ini. Dibaca ini. Iya. IBUBU. Dibaca ibu lho. BUDI. Dibaca budi. Coba ulangi. Ibu dibubuti. Kok saya ibu dibubuti sih? Ya kemang. Coba ulangi. Terus no. Lah ya diterusno ibu dibubuti. Aduh. Si Ayo. dibubuti ki lho apane? Mulune. Coba ulangi. Ini Ibu Buti. Lah ya ini dibubuti. Jajal. Coba ulangi. Ini ibu putih. Lah ngono lho. Lah kemang keliru ta? Yok salah. Ibu dibubuti lho. Lho pras aku ngono. Ya ora ngono kok. Ini lagu apa? Lagu duet. Iya. Lagu Jawa Barat, Bro. Iya. Judulnya Kambing lho, gak ngarah iso. Tapi nek tak kei contoh saiki mesti iso. Iso. Iku gede lho, Ngek. Iya. Saiki nyak lagune bayarane gede. Iya. Iso? Iso. Mek ngene tok jawabane. Ya.
Sama mek sama saya tok iki lho. Bayarannya jutaan. 1 juta. Oh, iya. 1 jam, nek 2 jam. Iya. Iso? Iso. Oke. C apa sih? Kambingnya diberi makan. Sama saya. Cocok. Kambing diberi minum. Sama saya. Loh, penak kan? Iya. Kambing diberi kandang. Sama saya. Loh, lama-lama jadi hamil. Sama saya. Loh, enak kan? Apa ya apa? Si balenana sih. Kok tuwek kok dublek to iki? Iya kan. Kambing diberi makan. Sama saya. Kambing diberi minum. Sama saya. Kambing diberi kandang. Sama saya. Lama-lama jadi hamil. Sama saya. Lah, Si, wong kok guyu apa sih enggak? endi? Endi? Lah lho juga roh. Lah berarti ana sing salah awakmu. Iya sih. Ayo Bisa kasih ya? Iya. Kambing diberi makan. Sama saya. Kambing diberi minum. Sama saya. Kambing diberi kandang. Sama saya. Lama-lama jadi hamil. Lho iki ketemu. Apa? Iku mah Kenapa? sambing jadi hamil. Sama? Saya. Lah, Iya ketemu iki. Masih kon yo gak wani. Yo iso nek. Kambing diberi minum, Sama saya. kambing diberi makan, Sama saya. kambing diberi kandang, Sama saya. kambing jadi hamil. Sama kamu. Loh, kok aku mana? Gak iso gak iku kan? Bolak-balik kok aku ae. Lho lha ini lagune iki Kon ngono tak sih. kandhani yo. Iya. Anjene bapakku tuh. Orek. Ngene bukan sih jare ngetokno bintang tamu iso ngetokno garu. Adik bintang tamu. Bintang tamu ini nyengkre. Nyengkre. Terus nyambut kayak apa kon? Ya biasa nyambut gawe ngene kumpul-kumpul. Kamu Ya padha ae, jenenge kanca tetep batis itu. sekali-kali ku banting setir ngono. Sik apa? Sekali-kali Banting banting setir. setir. Oh. Lah ya tiba Setir dibanting kaya geblak no. Nyambut gawe ku ganti profesi. Oh. Ganti profesi. Sawangane elek Iya. tapi ngerti profesi. Aku saiki dadi wong parises. Parises untumu ngono. Wong sukses kok parises. Sukses. Lah iya, Apa? iya sing omahe gede. Sukses. Sukses. Apa le? Parises. Lho. Anjene wong ngomong Aduh. Sukses. Sukses. Iya, Lah. sukses. Lah. Konro. Anakku lak loro. Loro. Saiki sing lanang iku Joko. Joko. Saiki nang luar Jawa. Iya. Lu kerja. Lho kerja, Bro. Wah, Sak kerja maneh. Aku rong seminggu lho. Iya. Mate. Iki lho. Miki Wis kono ya. Ah, Ya. aku seminggu ya. Iya. Aku dikirimi anakku Joko motor. Weh, Avanza. Lho. berarti yo hebat kan. Lagi seminggu Avanza iki. Ah, iya. Avanza. Terus Rong minggu. rong minggu Pajero. Lho, Pajero. hebat anakmu. Terus ketiga Lah 3 minggu. kok Kok gak ono kabaran anakku kok gak ono kabaran. gak enek kabare? Gak ono kabare. Kena apa? Tak parani. Mbok parani lho. Gang. Iya. Jenenge wong tuwa. Iya. Parani. Iya. Pungkasane anakku, Geng, Iya. di penjara. Berarti anakmu yang nyolong motor nih. Paling. Wong Paling kate nyolong motor. wong kate muni nek anakku bajingan kok isin. Nah iya. Yo garo, aku Lho. yo garo. Pungkasane kok di penjara. Oh. Lah terus iku sing lanang. Si lanang. Sing wedok. Sing Ita iku. Ita? Oh, Kenapa? Tauan. Kene opo kek? Saiki dadi dokter. Ah. Iya. Mulai teko TKW. Iya. Langsung, Geng. Sugih kerja. Enggak. Lah apa? Meteng. Meteng. Lho wong anake wedok meteng kok seneng ah. Wong anakmu Tapi aku wedok. seneng. Anakmu wedok ki meteng. Meteng tapi ana bojone. Geng. Oh alah, meneh mana ki rabine disitno, Mas. Iya. Ya terus. Tapi iku mang. Kenapa? Hah? Kenapa? Bojoku. Kenapa? Sawayang ngono wae aku. Eh, Temen.
Bojoku lho bekas penyanyi kau. Mosok. Lu temen ta. Lu kan prenmu kaya ngene bojomu penyanyi. Bekas penyanyi. Ojo ngenyel lho, Kek. Saiki suwek pisan. Tuwek kok suwek. Tuwek. Anjani. Ya asu ya. Wah, Ayu. Iya. Kok asu. anjani ngomong nek untuk kedawan iki ngomong ayu gak yo aku. Apa gak ngono? Kal. Jenenge aku budal ya. Iya. Aku pamitan. Ya apa? Mah. Wah, Sama. kok ngene nyeluk bojone mah. bayi. Mbok delok praene, delok gambar. Ya gak ada gambar. Kowe gak tau maca tane untumu ki murat marit ngono kuwi. Gak ngono. Bojoku lho jenenge Satima. Siapa? Jenis Satima. Satima. Oh, alah tanggine melok-melok wong sing sukses mamah lho kok Satima. Iya jeneng Satima. Iya, terus. Wah, aku budal ya. Langsung jawab, Gang. Jawab Sampai ya? lagu. Iya, mergo karo aku. Lah, Iya, mergo yo bojone wong seni. Iya, wah aku budal ya. Cari gini. Berangkatlah sayang, hati-hati di jalan. Bojone. Lah kok penak ya? Lah iya. Ya. Aku jenenge aku wong lanang setia ya. Iku muni berangkatlah Batang. Kok Batang? Sapa? Sayang. Sayang krungu Batang. Terus Langsung iya apa? takoni, "Dik dolen opo?" Weh. Langsung jawab. Iya apa? Jenenge. Iya apa? Aku tak minta oleh-oleh emas permata dan juga uang. Cocok, penak. Tapi yang ku harap Iya. hanyalah Apa? untukmu. Kok untukmu sayang toh, Kir? Yang ku harap Nyanyi, hanya untukmu sayang. Iya. Kok Gak iso muni untukmu sayang. Lan, angger digawe guyu sik. Angger digawe guyu lambene maaf lho. Untune kuning lho, sak kelambi-klambine katut kuning. Kesentro. Tapi masalah nyanyi. Apa le? Kon doa. Eh. Aku malah kenalan nang kemantene. Iya. Mbak Dinda. Iki mang. Iya. Waduh terus. Akhirnya Mbak Dinda nyanyi ya. Mbak Dinda. Mbak Dinda, ya. Pokoknya Mbak Dinda itu bekas penyanyi Iya. Asidah. Iya. Kasih. Selawatan. Iya. Selawatan ya apa? Lo ngene jare ngene. Leriler. Mak bapakku ojo nglelir. Ini. Rong dino melekan dikon istirahat. Iya. Terus ya apa? Ya terus. Hah? Mas Eka. Masih kaya apa ya? Mas Eka nyaut. Nyaut. Jare ngene, Mbak Ijo royo dilu engkas kontak blokoto. Diluungkas. Tahu ngene iki ya? Buse nyelak waduh bocah iku avatar sono. Ya. Wah, kan iku lho lapor momet ae jare ngono. Terus langsung avatar sono nyang ngene jare ngene. Yang ngono nak, saiki wis dadi bojomu. Cocok. Ijik sore kok mapan turu, entenono aku ambek ibumu. Iku Apa iku cik selera. Apa sih? Cik semangat. Cik semangat. Koyo aku. Oh Cik. iya. Terus Aku tak nyanyi sing enak. Iya. Nyanyi lagu Apa? Campur Sari. Apa? Campur Sari. Cangkur sari untumu. Ngarani campur sari ya cangkur sari. kowe nek kira-kira omong angel untumu cepet ana dhisik. Kowe lagi omong. Ya. Campur kok cangkur. Ya. Ya. Cik judule Oh. suwi-suwi. Apa? Wong ngarani sumi-sumi ya suwi-suwi. Suwi-suwi untuk Ya. Sumi. Ayo. Dek, kowe pancen asu. Ayo. Oh tak dugang tenan kowe kok. Ayo asu. Dek, kowe pancen ayu. Sa. Yen kowe guyu. Enak. ketok Untumu. Gak enak. Kok segak enak piye? Kamu untumu. Lah ketok untumu. Nyenengke atiku ngono lho. Ya terus. Dek, kowe pancen ayu. Betul. Yen kowe guyu nyenengke atiku. Enak. Wis Terus ya. ya wis.
Terusno kok. Wis. Nduh, Iki sing nyanyi bukan sih, Kir? Wis apa sih? leren. Wis. Wis. Ayo nyanyi oh. Ayo wis. Wis kok apa sih, Geng? Leren. Leren. Lah yo leren. Oh, gamput. Maksudnya ki wis mek lagune Lah, ya wis iku ae. Ana rong minggu. Kadek ngono. Tak Aku tak simpen lagi ono wapai. Lagu untukmu. apa? Apa ro lagu apa? Apa lagu apa? Lagu Lagu apa? Lagu pop, lagu pop. Sing kuwi lagu RCTI lho. pop yo. Sing RCTI Kuwi lagu lho. pop ora wop. Ah, itu. Iya, iya, iya. Sing RCTI. Ya salah apa? Oh, BC. Iya, iya. Hai tukang ojek, tolong anterin saya Cocok. ke jalan rawa wewe. Kok serama bebek? Ke jalan rawa bebe. WWP wek-wek ke jalan rawa wek-wek. Ada seribu ilah. Lha Hai tukang ojek, cocok. tolong anterin saya Enak. ke jalan rawa wewe, Rawa bebek. ke rumah teman saya. Cocok. Kau ke sana, kau ke situ, Eh. dua-dua begitu. Kau ke sana, Iya. kau ke situ, Iya. dua-dua begitu. Gak ngono nih. Hei tukang ojek, Oke. tolong anterin saya Ya, penak. ke jalan Rawa rawa bebe. wewe. Ke jalan rawa bebe. Masih Nek, sanes. tambah bengi kok tambah gak jelas, Gak jelas ya? Iya. Musik sanes. Ya, ayo. Aku tak nyanyi iku Apa? ae. Waktuku kecil. Oh iya. Waktu kecil, ayo. Bokir. Ayo. Aja celuk-celuk. Kak, Kau usah celuk-celuk. Kak. Bokir. Kono yo ngono ngek. Aja mbok celuk iki ngono latane mbok celuk kene dadi kere. Meneng. Ayo. Wah, ini jenengku iku ora jenengku. Wis sih. meneng Meneng ya, Ayo. meneng ya. Iya. Nyanyi. Bokir. Ayo. Ayo. Cek. Apa mang? Lali kalian. Lagu. Balik lali. Nah, Kono iku lali to gak iso. Ya iso lah. Ya ayo. si. Waktuku kecil aku gak tahu yang mungil-mungil. Cocok. Ku sentil-sentil ku kira pentil gak taunya pensil. Ya. Pensil. Waktuku kabut aku gak tahu yang lembut-lembut. Betul. Ku cabut-cabut ku kira rumput gak taunya jembut. Ayo. Tak jebol. Kok gak tau nyajem iku lho apa? Apa? Aja medeni kancane lho ya. Apa itu? Gak conge gak awakmu nyanyi kok sak penakmu dhewe. Rungono Iku mau- sih. Iya, ayo terus. Waktuku kecil aku gak tahu yang mungil-mungil. Penak. Ku sentil-sentil ku kira pentil gak taunya pensil. Ya. Waktuku kabut aku gak tahu yang lembut-lembut. Ya, penak. Waktuku cabut ku kira rumput Banjir. gak taunya Ayo iki lho. Ayo. Ku kira. jumpolan. Kir, banjir kir. Hah? Banjir kena untumu kalau ngebrol kalau. Apa? Kuwi ku banyu banjir keren. Iya toh. Iya. Musisan ya. Aku tak nyanyi sing enak. Iya. Ya. Lagune Hmm. Selamat Iya. tanggal ban. Apa? Iya, tambal ban. Tambal ban. Ya. Eh, Aku Si. iki. Bukti, iya saya. Aku tak nyanyi sing enak. Iya. Kayak gitu enak Iya, lah. iya saya. Aku iki Tukang tambal ban. uripe cadalan-dalan dolek duit sing halal Halal. wadon cukup kanggo sandang lan pangan. Aku iki tukang
kang tambal ban rezekine untung-untungan wayah apik duwe kantongan wayah apes wetengku krasa roncongan mak cedor Untungmu gak apa-apa. Mak cedor, untukku mredeli. Geng, kok iso sing geng? Mang jare gathik kok mreconan. Iki gak awakmu tok ngene iki asine. Kon mlebu kok sumet nomor con bledose delok untune iki jangkep ah. Masalah untune sigar. Morat marit. Aku gak tayo kok. Untune morat marit. Aku nek penting mbek awakmu. Nek, Iya. seksenono. Iya. Aku arep utang duit. Iya. Mbun duwe gak duwe jenenge kanca aku bantu. Loh, nek masalah duit ono geng. Temen ta. Lho kok nang ATM. Ya ora Aku apa-apa. telepon gua ATM, Bro. Ngono ta. Iya. Ora akeh 5.000 wae. Iya. 5.000. Tak kurang tak? Eh? 1.000 lho, ge opo? Oh alah. 1.000 ku sak gelas kopi. Ku ngono ya, jenenge wong utang ya wajib balekne. Iya. Balekne terlalu akeh apa nggak sing tak balekne? Iya. Wis 5.000 tak cukup. 5.000 repes apa? 5 juta. Aduh, ya 5 juta. Walah, yo ning masalah 5 juta yo gak ono gak cash re. Terus? Ayo melu aku ae ya. Ngono ta? Melu aku ae tak cukup nang CTM. CTM untung. Kowe tak dupak nang. Oh, ATM. lah iku. Kok CTM? Lah iku. CTM ku kok obat tidur goblok. Oh iya, saya. Melu aku. Ayo. Ya nang dirutun. Dirutun. Kir. Gong. Iki lho. Brengkesane sapa iki lho? Hei. Gong. Ya apa balang mbek bokir iku rek. Apa sih iki? Aku dhewe ya penasaran. Kate gak tak buka gak enak. Buka ya. Luar. Lah kok masker? Bukasane masker ya jadi. Lah iya di bengok mulane kok gak dibaleni wong masker ya. Ini kok tambah kestro iki. Lho gak iya sing diketok. Apa, Dik? Sampeyan niku lho dinteni kok gak mulai-mulai Ya sejak. ngenteni buka masker iki, Mang. Lah apa buka masker? Yo akeh wong isin, Dik. Sampeyan niku nek nanti-nanti ku mbok pamit. Ya wis tak kandhane nek aku metu nang Purwoasri. Metu ora mulai-mulai. Lah jane gurung wayahe kene wayahe mulih lak mulih sih. Apa sih? Apa iki? Kertas. Iki kertas. Iya, Bungkuse. cek kacang. Bungkuse kacang. Nah, Kacangnya ndi? entek tak pangan. Kacangnya mau pangan. Iya. Sing delok. Nah, Hah? Neh. kana sililite. Sing ngombo. Nah, Neh sing ngombo. ayo suwek. Iki bungkuse kacang. Iya, Kacangnya sampean pangan. iya. Lah kulite ndi? Katut sak kulite tak pangan. Ya ampun sampean ku kok gragas e. Yo kadang geragas kadang gak. Mosok mangan kacang kok sak kulit-kulite. Katene enak. Terus mulia engko tak tututi. Lah apa ngongkon-ngongkon aku mulai? Nah, iya sih, engkon bojoku aku dunganut aku sih. Mulai ya bareng wong loro. Moh. Saya Cak, ngadep rene. Hmm. Siap. Gerak. Lho wis. Lencang kanan. Gerak. Nangget mau iki pramuka ta kok jak lencang kanan gerak iki. Latihan, soalnya kan mari stroke. Iya, latihan kuat ngangkat. Lencang kiri. Gerak. Coba. Joko ya tak jokokno sih wong ini.
Apa iku? Kotang. Kotange sapa? Kotang arek cilik-cilik lho. Gak emot lho, Dik. Anjene dudu ukurane kok. Kotange sapa? Aki lho gak nemu. Sampeyan kok kate kurang ajar. Iya gak kurang. Aku lho dadi bojomu yamen yamen rong tau mau kotangi. Lah ya iki kate tak kotangi tapi kecilin boleh mondel iki lho. Sampeyan aja kurang ajar. Ya gak kurang ajar kok iso. Cakot waras lho ya. Iya iya. Ada sapa? Aki iki lho gak iki nemu. Ana wong nemu kok nemu kotang iku lho. Lah iya aku tak pikir dhuwit bungkusan bene dhuwit kate disetor nang. Alah wis gak usah kakean alasan. Ya gak kakek alasan iki temen. Kotange sapa? Karo aku lho nemu bungkusan koran ki lho. Kotange sapa? Aki iki lho karo damput. Bukan aku karo kok sedere Kok ngono. iso? Alah Dek kait iso ngene krembuk-krembuk kok sentak pendelep maneh iki. Lah sampean kakean pola. Ya gak kakek pola iki lho gak melok duwe nemu. Kok malah duwe kok nyekeli. Lho, encene ku jarep nyekel kotang. Dek sapa? Aki lho karo. Ngaku tagak. Ora, encene gak melok duwe kok iso. Timbangane tak pegat lho ya. Heh? Tak pegat. Wis roh aku mlungker kok pegat Lah sampean kakean pola. Oh, gak kakek pola iki lho gak melok duwe. Ada sapa? Aki iki karo. Bolak-balik kok gak ro. Lah encene karo aku. Tak gelem ngaku. Lho. Ker, hei, kon ndoleki masker iki ya? Kon ndoleki masker. Kon ndoleki masker iki ya? Kon iki gare resek pula aku tukaran mbek bojoku lho, goblok. Ndoleki iki ya? Lho. Lho. Roto mal roto. Lho, ro ah, kamelok duwe. Loh, Roto, Mbak. walah tibake iki mang kotange garangan iki ta. Didu garangan iki. Apa? Landak. Iki duduk landak, Apa? duduk garangan. Lah kok niku lho lanang-lanang kok duwe kotang ate mau ngutangi Gak ngono, Mbak. untumu iku ta. Nukokno anakku rutuh cuma. Yo, nukon anake ngono kok iso. Aja sembrono. Iki yo gak cukup, Mbak lho tuh, gak cukup. Anakku cilik. Ha iya, iki ukuran 40. Bener iki nekmu. Iya, roto. Aku mangan aku wedhus dong ya. Ada omongan ku kene lho. Lho, Karo ora. nek ngonku roto. Temen, Temen. berarti duduk sampean ya, Cak? Duduk. Sepurane sing akeh ya, Cak ya. Ngene aku kate dipegat, Kir. Lah iku mang kate tak pegat gara-gara kotang iku mang. Salah kalau ngono megat iku. Kan aku kok pegat kan gak eman melungker ya. Ayo iku. Kak ngono. Yang, ayang. Iku jalukan nang, Gang. Ayo itu wedok. Sampean menem-nek. Gak usah. Gak, wong kurang pernah titik roto. Iki lho, Cak. Ya iki lho, Pak. Iya. Iki lho lanang-lanang lho gondol kotang wite ge ngotangi untune iku. Aku seroket, Mang. Kok apane? Nukono putune. Nukono putune. Anakku. Oh, Nukono untune. Ya. Meneh maneh iki ngene lho ya, Cak ya. Nenek ati iki nukone putumu. Ya digawa sing rapet-rapet aja sampe ceblok. Lah iku nganggo apa di rono mang lho, Gang. Lah iki asline ngono wong telu iki padha salahe. Nah, kok iso? Iya. Pertama sampean, nggawa apa-apa gampang ceblok, gampang lalen, itu sifat sing membahayakan. Mergo apa iki ya? Nek perkara kotang enggak apa nek perkara kotang enggak masalah. Iya. Ngomong KTP sing ceblok, Siapa ditemu mbak wong, nyawur akhirnya mu? disalahgunakan ya. Congek ya ngono pisan. Ojo gampang nemu barang sing kira-kira ki duduk teke dhewe. Lah aku nemu ya kaya eman gak tak buka ya tak bukane karo kotang tak pikir. Lah, tapi nek kedadiane kaya ngene iki, akhire ya apa? Awakmu dhewe to sing contoh. Iya, aku geger mbek bojoku. Lah, pernah ya ngono yo. Aja gampang cemburuan ta karo wong lanang. Ayo ngaku ngerti dicekeli lho. Kok kaya ganteng-ganteng kok bojomu ae. Yo gak ganteng kok iki tapi kan manis. Cemburu kene kalau ada bukti, nek gak ana buktine, aja pisan-pisan sampean cemburu karo wong lanang ya. Ya. Ya, Ya, Cak. sepurane. Heeh. Lah iki ngene Cak, ayo padha melayani permintaan sore Mang. Iya. Saka penyanipun Bapak Sumarlin nek gak salah ya sore Iya, Mang. iya. Iki dua lagu sekaligus. Iya. Lagu Bengawan Solo. sing pertama Bengawan Solo. Bengawan Solo Ambek apa? karo yaiku Mendem Wedokan. Oh, mendem baca. Oke. Monggo Mang. Ayo sing Bengawan Bengawan Solo. Solo. Barang wis. Wis gak apa-apa. Ka apa?
alusan dhisik, mari ngono lagi kasar. Iya. Sik. Monggo Bapak ingkang ngersakaken lagon Bapak kala Sumarlim. Pak Sumarlim oh Pak Sukartin. Bisa? Bengawan Solo riwayatmu ini sedari dulu jadi perhatian insani sano musim kemarau tak seberapa airmu di musim hujan meluap sampai jauh mata airmu dari Solo tara kurung gunung seribu air mengalir sampai jauh akhirnya ke itu perahu riwayatnya dulu kaum pedagang selalu naik itu perahu. Yang kedua, mendewedoan uga lagu iki ditujoni nyanyi Bapak ingkang kagungan hajat. Bapak sapa kacoke? Ya. Abah Daryono. Ya, monggo Bapak. Cak, monggo. Ya. Apa mendewedoan? Ya. Aku ya. Mbok Enek apa sih le? aku gede kok ya rapi. Celak-celuk ae. Aku wis gede untukku kudu tak protoli. Wah ora. Nek miring ngopi ngek. Nek miring ngopi. Ayo apa? Geglone ireng untune kuning. Ya. Iso koyo noto dhewe.
aku njaluk dikawinke karo sapa sing penting ana nyawane Simba weteng kuluwe ana ketah aku tukokno Simba aku wis gedhe ana prawan dole dole ketane abang dicampuri klopo parutan dole dole nerapine gampang paling penting golek gawe aduh Simba penting kawinan aku iki mbok wis mendem wedokan awal mengira bisa turu pengen ketemu ora gampang wong jejodohan kudu bisa golek sandang pangan yen ngono rapi mandemu apa bojo mbok makani waktu kono mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikah iya dole dole dongane mboke muga wae bisa kaleksanan Hey. Gak ngira nek Cak Bokir suarane penak. Ya iya. Suaramu penak ngono guys. Kok kagem becak sih. Caconge, Iya. ini waktu pun sudah malam ya. Iya. Cak Bokir pisan Keguyonan kok panjenengan Mbak Sri. samene mbono klirune lan ae njaluk pangapura karo warga kene Darsono. Nyuwun pangapunten menawi wonten kekiranganipun kanca-kanca kula saking warga Ludruk Jombang Jaya ingkang kawulatan dhateng panjenengan Bapak nggih. Nggih. Mugia menapa ingkang dados kersa panjenengan so ibu lan keluarga sageta kanca-kanca Jombang Jaya ngladosi ingkang sak sae-saenipun. Lah saiki Geng, Bokir ambek Mbak Sri pisan. Iya. Aja turu sore-sore. Kok iso? Ayo mlaku-mlaku nang nggone Desa Medjaya ndelok critane Ludruk Jombang Jaya.
Ho.